Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, kados pundi kabaripun? Sae nggih. Boten kesupen sami njagi kasarasan, sarapan saha salat duha. Dinten menika kita badhe sinau bab sekawan. Inggih menika unggah-ungguh basa ngandharake panyuwun utawa unggah-ungguh basa menyampaikan permintaan. Sampun siap sinau nggih? Pangertosan unggah-ungguh. Unggah-ungguh yaiku tata krama ing babagan micara lan tingkah laku manut tatanan pasrawungan. Micara kang nganggo unggah-ungguh kuwi micara sing nggunakake basa krama manut karo kahanan. Sapa sing diajak omong-omongan. Pola utawa tingkah laku kang manut unggah-ungguh kuwi tegese tingkah lakune manut tatanan pasrawungan. Tangan unggah-ungguh. Unggah-ungguh kaperang dadi papat. 1 ngoko, 2 ngoko alus, 3 krama, 4 krama alus. Ngoko. Ngoko yaiku tembung ngoko kabeh. Gunane kanggo kanca marang kanca kang sak babak utawa wis raket banget. Tuladha, kowe mau karo adimu arep lunga ning endi? Wong tuwa marang wong enom. Tuladha, Siti wis sore enggal adus. Ngoko alus. Ngoko alus yaiku tembung ngoko kacampur basa krama. Gunane wong tuwa marang wong enom kang dhuwur derajate. Tuladhane, Mbak, jenengan sida mangkat jam pira? Srawunge wong dewasa kang wis kulina utawa raket banget. Tuladha, Mas, sampeyan sida mangkat solo ora? Krama. Krama yaiku tembunge krama kabeh nanging durung baku lan biasane digunakake dening masyarakat ing desa, pasar lan liya-liyane. Krama lugu uga disebut krama desa. Gunane kanggo gampangke pangandikane wong ing desa-desa. Tuladha, niki artanipun Bu, sampeyan mang tindak rumiyin. Kula tenggo teng kidul mergi nggih. Krama alus. Krama alus utawa inggil yaiku tembunge krama kacampur krama inggil. Gunane kanggo wong enom marang wong luwih tuwa. Tuladha, Bapak sampun tindak menapa dereng? Matur marang panggedhe utawa sing luwih dhuwur derajate. Tuladha, Bu Lurah sumangga pinarak rumiyin. Tuladha unggah-ungguh ngandharake panyuwun utawa tuladha unggah-ungguh menyampaikan permintaan. Bu, kula benjang badhe tumut hiking angsal mboten? Pak, Bu, kula badhe budal sekolah riyin nggih. Pak, kula angsal tumbas dolanan mobil-mobilan mboten? Pak, kula badhe dolan wonten daleme Siti angsal mboten? Bu, menika surat ijinipun Danang, boten mlampah amargi nembe sakit. Pak, kula badhe pit-pitan rumiyin nggih. Pak, kula badhe dolanan kaliyan Dani wonten ing lapangan nggih. Bu, kula badhe nyuwun arta kangge tumbas buku. Mas, kula nyuwun pangapunten nggih, sampun ngrusakke dolanane Mas Bagas. Mbah, nderek langkung nggih. Tuladha pacelaton. Gatekna pacelaton ngisor iki babagan unggah-ungguhe. Buku paket halaman 52 dumugi 53. Bu, aku benjang-enjang arep tumut hiking entuk mboten? Dadak hiking barang kuwi apa ora sayah awakmu? Kanggo golek pengalaman lan mangertosi kaendahanipun lingkungan, Bu. Lho, sliramu bisa karo Mas Bayu nganggo montor, ora susah mlaku mundak kesel. Nyuwun pangapunten, Bu. Iki kegiatan pramuka saka sekolahan. Ana pembina kok, Bu. Dados wonten ingkang ngawat-awati. Mung hiking wonten kiwa tengenipun dusun mriki kemawon. Angsal nggih, Bu. Ya wis, menawa kuwi kegiatan sekolah, nanging sing ati-ati ya, aja ngrusak lingkungan. Inggih, Bu, kula ngestokaken dawuhipun Ibu. Saka ing pacelaton mau isih ana tembung kang durung bener, yaiku tembung sing kacetak kandel.
Tuladha pacelaton sing bener. Bu, kula benjang-enjang badhe tumut hiking angsal mboten. Dadak hiking barang kuwi apa ora sayah awakmu? Kangge pados pengalaman saha mangertosi kaendahanipun lingkungan, Bu. Lho, sliramu bisa karo Mas Bayu nganggo montor, ora susah mlaku mundak kesel. Nyuwun pangapunten, Bu, menika kegiatan pramuka saking sekolahan. Wonten pembina kok, Bu, dados wonten ingkang ngawat-awati. Namung hiking wonten kiwa tengenipun dusun mriki kemawon. Angsal nggih, Bu. Ya wis, menapa kuwi kegiatan sekolah, nanging sing ati-ati ya, aja ngrusak lingkungan. Inggih, Bu, kula ngestokaken dawuhipun Ibu.